Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Widodo nirwikara awit Gusti ingkang Maharasa. Mugi tansah tumedhak tumantu ing jiwaga wanadi sagung dumateng. Winando ing sagung pakurmatan ngaturaken kepatih dikunci dumateng para mundhet proswaji sepuh ingkang pantes dipuji. Para pangaman-pangaman raja satriya ing negari ingkang minangka pangayoming warga ingkang dadi pemantang. Mriki kunjuk dumateng para kadang sutresna pamiyarsa budaya saha para pandhemen budaya Menteri Budaya Dinipun ingkang bagya mulya. Kanthi sesati hastu para ingkang muami sesa mugia katining sedya uwih purna madya kusana tansah wineguri karahayu pinanggih raharja nirwaya nirwikara. Aturaken wilujeng pepanggihan kaliyan keluarga ingkang sirah warosipun wonten ing kalenggan menika kepareng saking keluarga Warosima Yudha kanimbalan dening Bapak Agus Suranto ing adicara tasawuran Walimatul Musti. Mula kremaaken putra putrinipun kepareng ngaturaken pasugatan bakalipun sang Warok. Anang saderengipun bakalipun sang kapungaken pilih samangke anggen kula sakandhang saking Warosima Yudha anggenipun marangsuhan paringtanipun kang awujud bersakira Ciprono nyuwun lumebrengsih saputra tarso. Wahyane mangsa kala wis dumugi titiwanci para warga saking Warosima Yudha wis samekta igati sawetara ing diri keparang jengkar tuju ing sasana sigra anayahi karya Suradjaya dening lebur dening pangastuti Singayudha Amber Wani. Warung nyuwun kepada asalipun para pandhemen budaya kepareng atur pengumuman sawetawis dumateng Bapak ingkang utawa Ibu ingkang ngasta kendaraan nomor plat AB 1819 UY mobil warna silver niku kasuwun geser sekedap bisa malih dumateng para pandhemen budaya ingkang ngasta mobil AB 1819 UY kasuwun geser sawetawis. Semoga kadang-kadang saking Warosima Yudha kalajengaken.
saking segala pasti wonten ing samping Sikro tuyo kamyak ingkang dipun tingali sang Opo Agus Tiyang saya adalah Siwaro Simoyudu dan Cimoyong Tangkatan siap buatan segala pemulihan sama orang yang sampai dan sampai jual buat besok yang mau ada baik dari Saudares sekolah bagi omong saya genting kami sekolah yang karena sering musik yang berbeda mereka buat ini bukan mengerti bukan sampai lampai tak sini mau sebut Risa pakai katos paling bolos Dulu ceritakan saya soal konversi Tidak dosa hidup coba direk sampel Bagus aja tulis saya Tapi kalau satu musuhku ini musuh bodoh sampai dada pada bawa masa itu lolos Koyok diri kulo bumi kawan ciri kok. Pada kami terambil dalam orang dan matanya berpolang-polong. Bila iso kulo talio mangko. Bila iso talio magitu. Talio sopolor talio mangko. Bila iso mana talio magitu. Dari omreng, ngomong asal pojok gawe kabur ingsun. Berpola penguasanya musuh orang lagi. Dua tiga hidup itu. Ada geng pilopong kabar apa buka sesako, poro-poro arah buka setanya. Sampun pare poros pompokan rakyat popos sang pompokan porowak yo tanpa derek sampai bandilik sing sakit naga
sama keiringan tepat saji bagi kasih genggam pos nomor ya mengasihkan tolong yola satu butuh seni butuh yang warok simoyuku sarwa surat turun jelek jadi panas suki oki gusti kita suki juga
kangen utan po upomo mung sliramu kang handeng pelenging ati Selawasanggonku nunggu among ati Allah Sliramunate prasopo tresno lair terusing Cok, ayo cok, budal ke cok.
So boyo wati, boyo polak song. Pembahasan wali mati kaji duwe Siwoyukto Ambaramadana.
Ngamburuhing hawang hangalangun bebasan tanpa tepi narapasing ameko mendung mubani dari jagat Polandoro Anglemboro mungkahi gunung ketungkul ngumbar gagasan sabtemahati mimpi sentacai
Rakata ikan rosok ayo sabe coba